Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahum nabiyuhum lan dawuh maring Bani Israil sapa nabiyuhum nabine Bani Israil. Lama tolabu semangsane goleki sapa Bani Israil minu saking nabi ayatan ing ayat alam mulki ing atase kerajaane Tolib. Cara gampangane oke kita menerima Tolib tapi buktine nopo nak Tolib ku layak dadi raja. Inna ayat mulki saat temene ayat dadi rajane Tolib iku ayat diakum yen to teko ing sira kabeh apa atabut apa tabut apa peti ai sunduk utikse sunduk kana ingkang ana fi ing dalem tabut ko suwarul anbiya pira-pira surah pira-pira nabi anzala Allah kang nurun ing tabut sapa Allah taala ala adam ing alase adam wastamarolan jadi terus apa ikhlah tabut ilaihim maring Bani Israil fahulabathum al-amalika alaihi wa akhuduhu mongko ngalano ing Bani Israil apa al-amalika apa kelompok amalika alaihi ngatasi tabut wa akhudulan padha ngalap sapa amalika ing tabut wa kana yastaftihuna bi lan ana sapa amalika gawe istiftah gawe donga menang bi kan tabut ala aduihim wa ikut dimunahu fil kitab fihi kang ing dalam tabut sakinah tonte ketenangan tumaknina tonte ketenangan iku bikum rabbikum wa baqiyatun lan bekas manane bekas itu asar masa yang perkara karo kang tinggal sapa alu Musa sapa keluargane Musa wa alu Harun lan keluargane Harun taroka gutikse ilmu suwari kado taroka gutikse tinggal sapa Musa lan Harun hu ing ma huma utawi taroka hu terus bahaya humarian nih betul terkadang subhanallah abaqiyatun ma taroka alu Musa wa alu Harun terus taroka hu huma bahaya nama taroka lagu mana pak? Huma lagi masa orang gini bareng orang betul tirka huma ya nama boleh ning sarang ning gini sawi nama biasa nama terus gimana? Taroka tirka guma wa baqiyatun mimma taroka alu Musa wa alu fihi kanggung dalam tabut sakinatun te ketenangan merobikum wa baqiyatun lan bekas mimma taroka sanging barang kang tinggal sapa alu Musa wa alu Haruna taro tirka guma tegese tirkae peninggalane Musa lan Harun waya tetir kaguma iku nak ala Musa iku sepatu lorone Musa kulo ora percaya jimat kulo tak cerita dadi iku Kak Ahmad Den kulo bolak-balik ngomong wong kudu ro sejarah dadi ndelalah Kang Rumanto yen pangeran niku seni dadi kabeh ning donya ora ana gunane artine ora ana asare ora ana labete kecuali biiznillah kecuali kelan kersane Allah jadi cek cek keris kiswah kabeh tapi sudah disunai Allah itu gawe jimat jadi yen Bani Israil itu nak perang supaya menangan gue tabut tabut itu isinya itu gambar para nabi tabut itu peninggalannya Nabi Musa sing tinggal perang yastaftihuna bi ala aduihim peninggalan sing wakan yastaftihuna bi ala aduihim sing dikejimat nalikane menghadapi lawan termasuk nama nakla Musa nggih dua terompai Nabi Musa wa asahu tekene serbane Nabi Harun terus wa kofizun lan sak peti sak napa
sak cangkingan cara Rembang mana sak cangkingan sing tinggal ada jajan lho. Napa cara mriki? Sing dike wong wedok-wedok nak blonjo niku napa? Sos, metas. Minal mani saking madu mani alladzi kana yanzilu alaihim waradun dan pecahan minal Allah saking roh. Tahmilu ingkang gawa bu ing tabut sapa malaikat malaikat. Jadi intinya ngeten karo mantowi Kang Ahmad dunia. Jadi tradisi nganggo jimat peninggalan. Jadi Nabi Musa itu peninggalan sandal. Ada sama nak maca teng haikal itu. Sama nak maca wifi ke Imam Ghazali. Imam Ghazali agak ada kitab wifi. Imam Suyuti juga ada Stibur Rahmah terus kados Al-Faqih Imam Ghazali itu misalnya ngeke itu orang gambarnya sandalnya Rasulullah. Mungkin Iswa kada serbani Nabi Sinten Harun. Jadi mulai riyen memang ada tradisi jimat Bang global ini, tapi itu mari sirik nak senjenan sing lakoni terutama. Jadi ngeten nggih, dadi kula menangi panjenengane Mbah Hamid Asem, Mbah Hamid saniki. Kula menangi wonten kiai berburu serbane Nabi Sayyidina Umar. Jadi serbane Sayyidina Umar itu sangka Rasulullah. Rasulullah marisi ke mbah-mbahe ke Nabi Musa, Nabi Harun, iki Amamatu Harun. Kalau alit itu menangi, ini zaman kalau alit itu diregani pun 1,5 juta Armando, terus saya juga berang 100 juta. Terus, jadi itu memang disebut dalam Quran, ya, tapi tidak dalam arti saya percaya, kalau orang percaya tapi yang jelas kalau cerita dalam sejarah, memang Allah selalu nggak bentuk fisik untuk mengimplementasikan, untuk menjadi syiarnya. Ada kiblat wonten Ka'bah, paham Armando? Kaum Bani Israel nak perang supaya menangani kudu nggawa trompae Nabi Musa wa ya ala Musa wa asahu ya wa amamatu Harun. Zaman Mbah Abdul Abbas Buntet niku terakhir anak putune Mbah Abdul Abbas Buntet nggih jek nggawa tongkat sing tinggalane Mbah Abbas zaman nglawan Londo. Zaman Murdani nggih ditawar nganti larang mergo terkenale tongkat iku iso nyeblokno pesawat. Itu mulai riyen panjen mitos-mitos ngoten wonten. Nah, ketika Tolut ditunjuk sebagai pemimpin perang, niku Bani Israel nuntut, oke, Tolut kita terima sebagai raja, sebagai panglima perang, tapi dengan catatan Tolut membuktikan bahwa dia adalah orang yang membawa taroka al-Musa wa alu Harun. Jadi bukti nompo nak gue keris, itu gue nak la Musa, gue amamatu Harun. Kalau menangis, dari riyen suka makmun lete mereka anak kerap bapak kulo. Aku dua ini bu serban ya, tapi sing kuning, jadi hebat sing gadani Mbah Hamid mereka hijau, jadi sing hijau gue upar bawa seradem. Terus perburuan golongan kelambi untuk semua yang jare wae sinten. Sunan Kalijogo, ini kan saya kumpada ya, regane. Kalau dia agak, tapi kalau orang percaya, delalah malah sing duwe kulo, tapi kalau orang percaya, ini orang nggak iman. Artinya kalau cerita tarikh dunia kan roh. Jadi tradisi-tradisi akik, keris, boy hal-hal yang sifatnya peninggalan itu memang ada. Ini inna ayata mulki'i ayatiyakumud dabut fihi sakinatum rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun ayatirka huma wa yana ala Musa wa asohu wa amamatu Harun waradotuna. Artinya ono memang sejarah begitu itu ada, tapi udah imani ono. Tahmiluhu ingkang gawa ing mas sapa malaikat malaikat. Inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Iku dadi ayat in kuntum mu'minin. Fahamalatu mongko gawa ing iki lama taroka alu Musa sapa malaikat malaikat bena sama wal ardi. Wa hum yang zuruna ilaihi. Malah nak kiai-kiai kuno sing percaya keris, sing percaya jimat, wah nak maca ayat iki semangat. Tekan sing digawe angon Nabi Musa nggo mbetaki wedhus. Paham kula. Tekan sing dienggo Nabi Musa metaki wedhus diwa angon. Iku sakniki temudi. Tekane Nabi Musa zaman dibangun wedhus. Lha iku anggere kabeh kiai ngeklaim. Iku sing asli zaman Nabi Musa. Malah kok prank wong teng Israel ora ono prank lha iku masalah itu. Aku lho tetep rasional.
Lah ora kaya pring mirip kayu jati. Israel ora ana kayu jati. Jare kayu zaitun. Zaitun niku tak takon kanca-kancaku ya ora wit sing kuat, ora pantes keteken. Yen dia pengen kali. Rumput nanti. Mulai riyen wonten di Karumanto. Jadi itu sejarah. Jadi riyen mulai riyen. Jadi Mulku Sulaiman itu terkenal di tengah ke. Di Sulaiman itu terkenal dua ali-ali. Sing dia dengan ali-ali itu sonalono alam jin dan kewan. Jadi ini dia bucu paling dipercaya. Jadi dia ini nanti biasa itu dicoba, tak ceritani itu. Kalau cerita tareh loh, tapi udah imani. Aku yang percaya aku ya imani, tapi nak dari skillnya tetap ceritani memang pernah ada sejarah begitu. Jadi Mulku Sulaiman itu fi khotamihi, ya Mulku Sulaiman apa? Khotamihi. Ya tradisinya kayak cap pondok sing cek kuno-kuno Hermanto. Nanti akeh jihad itu nanti biasa tak di. Lo kami nak lo keguyan deh, cerita ilmiah lo, tapi cerita nak lo beberapa iman. Bareng ono Nabi Sulaiman itu wil wahyu, yang paling dipercaya. Jebule wile Nabi Sulaiman paling dipercaya sarori setengah selir. Tiga no tenggene jin. Akhirnya jin itu raine mirip Nabi Sulaiman, wibawane kok Nabi Sulaiman. Terus bareng ono ngantor. Bareng Ahmadin wis kesulap ganteng gagal Nabi Sulaiman ngantor. Ya jin-jin tunduk manuk-manuk tunduk bareng. Nah, sing Nabi Sulaiman bar wis gak diali-ali terus dadi gembel. Ya Nabi Sulaiman dadi sing saiki Mbah Sulaiman dadi napa? Gembel tenan lunak percaya. Sampai dalan ngedan. Cerita lho mboten ora cerita kadang ora bener. Tapi kalau gak ada kitab artinya ana ning kitab, tapi nak wong sak alime kula, sak alime tiang-tiang sing alim. Itu ora mesti percaya ngoten maksudnya. Nah contoh ana ning kitab. Dadi ning diti cerita, ana Sulaiman, aku Sulaiman wong edian cerita kata-kata. Ya Sulaiman terkenal raja, kondang. Kok ning dalan-dalan muni aku Sulaiman. Raja asli. Wong darane wong edan. Dan bareng Nabi Sulaiman sudah tidak bisa memaksakan publik percaya bahwa dia yang Sulaiman terus dia menang pangeran. Ya Allah masalahnya apa itu? Sekarang Allah diceritani ya Rasman. Allah cerita ini. Masalahnya ini man gue pas ali-alimu buat titipno film, buat titipno selera, terus disilahno jin terus akhirnya ini. Oh ngoten. Ini gue tenggene surat disunten. Sing ngapal Quran ngene. Niku lho sing wala kepatan Sulaiman wal qaina ala kursi jazatan semua anak nih. Surat niku golek mawon golek kersane ngerti. Karena ben tau ndukun barang itu cerita surat diselikur. Napa sing surat Walaupun fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursihi jasadan summa anak. Nomor sisi kali kalau Rabbi firli wa habli mulkan la yang bagi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Soal boleh iman kalau sempat nabi. Kalau Rabbi habli mulkan la yang bagi li ahadin min ba'di. Ini nomor yang gen kula nomor. Nah gen kula Armando nomor 300. 376 golongan ini kumpul 300 ya kan kalau 376 ya 376 Menurut ya, tolong atas 76 tentang ayat ni gitu. Walakot fatan Sulaiman namun kemana? Pol ngisor gitu. Ini suratnya dari surat sukses. Gen kulo nomor berapa mas? Tolong atas 75 pasti ayat ini. Tolong atas 75 kamu.
Lemu ketemu tuh. Sini singgir isor. Walakot fatan Sulaiman. Nih kalau bawa sih. Temen nguji kita Sulaiman anak Sulaiman. Sulaiman itu tahu tak uji. Ibtalainahu tak uji bisa bagi mulkihi. Wadhalika ni tazawuji bimro'atin. Sulaiman itu tahu rabi wong wedok hawa wil lah kemana. Duwe gondek. Wakana tak butuh sona. Nabi Sulaiman sak ngis kok kiai ya. Kiai rabi santri kan gak modis, rabi model modis. Padahal ibadahnya gak bener. Wakana tak butuh sona. Fidarihi minuwir ilmi. Jebule bojone iku ijek musyrik, tapi Sulaiman gak ngerti. Iki wakana ana apa mulku kerajaane Sulaiman fi khotamihi. Ing dalem alianine Sulaiman, nggih. Mun ngertos nggih? Fana za'ahu, wis kok model santri lho hormat. Mongko nyoplok sapa Sulaiman ing khotam inda iradatil khola nalikane ape mlebu WC. Wa madu lan nyalahana Sulaiman ing khotam inda mro'atihi al-musammat bil amina ala adatihi. Fajaha jinniyun fi surati Sulaiman fa akhadahu minha. Bareng ngono bareng dititipno ambek cawe itu malah terus digojin. Ya terus jine ngantor sekak Nabi sinten? Sulaiman. Sekondang, lah sing Nabi Sulaiman niki lho wae. Wa dalikal jinnu. Moga hasil niku terusane cerita fa kharaja Sulaiman fi ghairi haatihi. Terus Nabi Sulaiman metu ke WC wis gak gaya. Niku lho terusane cerita fa kharaja Sulaiman fi ghairi haatihi. Sulaiman metu ora gaya. Teng wali Hermanto. Mun ketemu ya. Faro'aha ala kursihi. Wa qala linnas ana Sulaiman fa angkaru. Jadi kiai tahu jatuh orang paham. Jadi tak cerita bener. Wah ini ngaji ngalim tenan mengaji kula lan ilingan kula niku iku jalalan wis setengah apal. Yen apal kula. Tidak golek iya gampang. Tapi kula kadang ora percaya cerita ngono ora percaya. Semarkai. Mari seneng amat hari-hari titip bener. Seneng cerita. Aku seneng hukum, jadi karuan rumah tangga tenang, aku cerita ora bener. Sebenarnya bener, hanya cerita. Dari zaman ampun mualim tenan ngaji ilmu tafsir macam-macam polemik tentang cerita Israiliyat. Memang cerita itu sebagian ada, tapi kan tiang kan gak ada sisi macam-macam. Jadi misalnya kados kula kitab atas nama kitab, mungkin kula nak fatwa itu bener, tapi anak umat bener. Tapi atas nama Basyariah kula duwe nafsu, duwe klenek, duwe afiliasi politik, duwe kedonyan. Iku sing dimaksud Rasulullah. Sawise aku ora ana pemimpin sing ana iku kebenarane Quran mek hadis. Lan Rasulullah ora ngendikan aku ninggal perkara telu, Quran, hadis, ulama mboten. Ulama gak disebut. Mana nak wong alim tenan kados ulama-ulama sing bener. Termasuk kula termasuk ulama bener sing diulangno iku ilmu. Mboten kultus ya Romanto. Mergo sing apik abadi iku ilmu. Ngene wae contohnya kaya ketika kiai zina kok jatuh itu bagus, berarti orang masih percaya teks bahwa teks Quran memang melarang zina. Kali zina ya ben jatuh tenan. Waduh keyakinane wong Islam iku wong ngaramno riba, sekali lagi riba jatuh tenan. Lah, ulama itu juga punya sisi ngoten. Jadi termasuk kelemahan Imam Nawawi Banten, Imam Suyuti itu kadang mau pakai cerita Israiliyat. Israiliyat itu yang Romanto, cerita yang enggak mesti benarnya itu. Tapi meskipun enggak mesti bohong. Jadi Israiliyat itu cerita sing enggak mesti bener tapi ora mesti bohong. Wis gampang lah, mate nek ngene cerita seputar Bajunet apa wali-wali sinten zaman Mbah sinten. Cerita itu kan dua, cerita itu karena objektif. Nomor dua kadang ya digede-gedekno penggemare. Sekolah pelor mari sebaca ora tedas. Jebule di bisnis. Bareng kiai do nguntal pelor sing sugih dukune. Itu kan terus repot gitu. Orang percaya nyatanya kadang baru tapi orang tegas tenan, dia keliru. Sama orang percaya teman-teman dia keliru. Tapi percaya teman-teman sing tapi buat mau hati wae. Nah itu cerita tadi barang sing sifat hikayat. Bisnis kedua mari suka, kadang dia mari suka tapi lebih jajar mari bangkrut ya akeh. Mari suka ya jadi. Artinya nak bercerita. Cerita mau tenan, itu buat tiru persis orang mesti ya. Sama saya kita kayak itu kan Nabi Musa, apa terus kodang Nabi Musa. Kan ya jarang mesti. Sama dua ali-ali, buat rumah nganti nak ning WC buat coba plok. Wis buat rewangi ngono jebule orang kasih hati bawa. Wis bawa mati nak ning WC buat coba.
Iya nak alih-alih Nabi Sulaiman mungkin tenan. Iki urusane alih-alih iku ora dipikir paham. Kulo nate debat iki kiai. Lho iki tenan cerita iki Nabi Sulaiman zaman Nabi Sulaiman dia alih-alih ngene-ngene lho. Iki masalah alih-alih Nabi Sulaiman. Alih-alih jenengan kok keramat nang ngono ora mesti mati ngono. Niki bakas alih-alih Nabi Sulaiman apa alih-alih jenengan? Lha iku sing gak disadari santri. Lho iya saiki kadang kan kiai itu menjegesti. Wong Nabi Sulaiman dhewe kondange mergo alih-alih. Oke, iku alih-alih Nabi Sulaiman urusane alih-alih keng jenengan iku tak tirakati ban ning wis mboten kula betul tetep mawon mboten ketok kasih hati. Wah, jadi masalah kita ini beda sekali. Mboten saged kamadun, nek kula mboten percaya be cerita-cerita. Artinya mboten percaya umpama bener itu ndak mesti kena ditiru itu. Ya karena masalahnya berbeda. Contoh paling gampang menyangkut keramat Kang Romanto. Kula misalnya keramat. Jadi suatu saat pernah keramat kula cara Allah nggih. Kadang cara kula mergo lagi dituruti dadi cah cilik. Dadi cara ilmu tasawuf nggih. Kabeh wali mesti pernah keramat ke wali itu sebab krana ngalime mbok krana marate. Wali itu kemungkinannya kan 3 nih zaman akhir. Orang alim atau melarat sing sabar atau hakim yang adil. Jadi untuk dicintai Allah di zaman akhir paling mungkin ya lewat jalur-jalur gitu ya. Kita miskin sabar atau alim atau apa gitu. Itu kadang hormat. Kalau nanti mau teng hikam, Allah menunjukkan keanehan yang sampeyan mukjizat. Cara Nabi mukjizat, cara wali keramat. Itu kadang jebule Allah itu nganggep imane sampean itu lemah sehingga butuh hiburan. Misalnya kalau ngeten, aku wiridan tenanan. Alam ini kan wajar-wajar saja. Misalnya sampean mangan wareg. Sampai kumpul wong itu seneng, di duit seneng, wajar-wajar saja. Dan supaya kelihatan kekuatan non wajar, iku Allah selalu bikin jenenge khariqul adat. Mulane tarikh keramat itu amrun khariqun lil adat, barang sing nyulayani adat. Kula baleni ini. Sehingga Allah terus gawe amrun khariqun lil adat. Misale ana kiai iso mlaku ndure banyu misalnya. Tapi amrun khariqun lil adat ini tidak mesti maslahat bahkan kanggo wali sing duwe keramat itu gitu. Ya karena itu kadang Allah lagi nganggep itu caci cilik. Ya aku mau cerita zaman Hasan Sadari Syekh Abdul Qadir itu kali diberi keramat malah nangis gitu karena imannya dia dibuktikan dengan hal-hal sing sifatnya menghibur kok caci cilik. Kalau balik ini malah gitu. Jadi misalnya kayak ngeten jenengan dungo tenanan sampai Allah disembadani ajaib. Ajaib ini kemungkinannya 2. Allah nuruti sampean dengan arti menghibur. Tapi Allah tetap gak berkehendak. Ini menjadi taruhan tauhid. Dongam di sembadani pangeran orang, Allah tetap la ilaha illallah. Paham kalau balik ini? Dengan atau tanpa dongane sampean mustajab, Allah tetap la ilaha illallah. Tetap Allahus somat. Kita sebagai seorang mukmin kan tetap bagus Armanto. Gusti cek donga kula jenengan sembadani cek mboten, tetap wa ilaihi turja'un, tetap toh akhirnya kita kembali ke Allah. Dengan atau tanpa saya kaya, bahak cek suul khotimah lah, ya tetap la ilaha illallah. Mulane kula mun sering matur teng jenengan, keresahan kita terhadap suul khotimah itu jangan sampai mempertaruhkan iman. Apa kowe nak suul khotimah terus hakikate saiki pangeran setan. Cek kowe suul khotimah, cek kowe tukang zina, cek pembunuh, tetap Allah sita. Allah tetap zat paling layak disembah. Allah tetap zat yang paling layak dipuji. Jangan sampai Anda ini mempertaruhkan tauhid hanya karena kerisian-kerisian pribadi. Ya sampai misalnya lu biasa, kan lucu Armanto, hanya karena kita di neraka. Masa gara-gara kita yang nggak penting ini di neraka terus berarti gak ada ilah kan tidak bisa ya. Kan betul sakit. Jadi kita tidak bisa mempertaruhkan tauhid dengan hal-hal yang terkait dengan kita. Saat ini ya sampean ndonga nganti mati, ndonga merati sembadani. Apa terus kowe iso menstatuskan Allah berarti Allah itu gak welas, aku ndonga ora disembadani itu. Tidak bisa. Hakikat yang ada pada kamu itu tidak bisa merubah keadaan Allah yang sebenarnya. Sama seperti 2 tidak berdua itu 4. Kamu akui apa ndak tetap 4. Mulane Quran itu sering dengan keangkuhannya ngendikan kul aminu bi aula. Untuk minu cek kowe iman ra iman ora urusan. Nah artinya ngeten. Ketika hakikat tidak bisa rubah, jenenge keramat, mukjizat, istidrat itu hal yang semuanya ada. Wong kafir ini gak ada istidrat. Sampai nak delok cerita-cerita
orang-orang Kristen sing gada magic ini gue nggak kalah dengan kiai-kiai sing kera. Wong abangan sing dukun-dukun kejawen ra salat. Ora kalah ajaibe mek kita-kita sing salat. Karena apa? Memang bagi Allah amrun khariqul adat itu tidak ada kaitannya dengan tauhid. Aku bangga amrun khariqul adat, tapi tak ceritain dukun-dukun kok nek klinik sering bisa membuktikan amrun khariqul lil adat. Kalau ngaji ilmu dengan mantan memang mungkin cara ngawam gak cocok, tapi kalau tahqiq dalam berpikir ini tahqiq. Fir'aun itu gak tahu lesu, padahal ngaku pangeran. Paham? Kuat ada tiang-tiang kafir sing duwe amrun khariqul lil adat. Podo kados niku wau, Nabi Sulaiman ternyata iso tope ngono iso diakali mbek jin. Iso diakali mbek wile. Karena apa? Allah ingin menunjukkan bahwa Sulaiman itu mau nabi. Artinya gak megang otoritas. Bagaimana cerita-cerita Israiliyat itu hanya sebagai bukti bahwa kita ini punya masalah-masalah informasi. Ini ya masalah informasi. Misalnya kados Londo diusir ngaku kacang hijau jadi tentara. Oke, mungkin ada wali tertentu yang punya mukjizat, punya keramat. Nampak kacang hijau jadi tentara. Pesawat disebul jeblok. Tapi ini jangan jadikan segala-galanya. Ini anak moyang kita sing mati tenan ditembak Londo ya kayak. Paham ya? Sing ngusire Londo krono fisik kok serangan 1 Maret ya kayak tenan ya. Sing gak krono kacang hijau maksudnya. Jadi kita harus kritis, menghormati lah. Yang hukum adat ya kita hormati. Sing ngusir Londo krono napa? Ini sama seperti kita hormat. Misalnya ada wali si A, mbah iku keramat. Tahu masak sak winggir, sak pondok mangan kabeh. Misalnya bayiku keramat itu kan paling saumurnya ping pindho. Kowe mangan bedino ya. Artinya apa? Kamu jangan hanya terima kasih sama kejadian itu. Karena kamu makan hariannya juga di rumah konco, di rumah bojo, dikai dulur. Sing syafaati sampean tenan kan hanya peristiwa 1 kali itu dong. Sama. Rasulullah itu berpuluh-puluh tahun beliau hidup tuh ditolong sahabat Ansor, mulai dikai duit, dikai omah ke sahabat Ansor. Dan hanya sekali Rasulullah menunjukkan masa sidik di pangan wong akeh itu ning perang Khandaq, perang Dzul Usra. Dan itu tidak merubah Quran untuk rubah. Artinya Allah tetap ngendikan kowe nak wong apik tenan hubul ansor minal iman, seneng wong ansor minal iman. Lho apa Rasulullah iku diitung sing ngekeki mangan Rasulullah sahabat ansor. Ora kok diitung ngene. Ora ya Rasulullah, mergo zaman beras sak kilo di sebelum Nabi terus mangan kabeh. Lah kita Kang Rumanto, santri-santri terutama itu suka hal-hal yang enggak ada. Jadi sawangane Islam ning kene krana mbah si A. Sawangane kita iso mangan krana dongane si A si. Itu tidak benar gitu. Karena ya memang itu mukjizat, kita hormati. Orang punya keramat kita hormati gitu. Tapi ini tidak akan menjadi tonggak sejarah secara menyeluruh. Kalau sering ngomong ke konco-konco kalau sing alim sing sombong-sombong. Oke, Anda alim. Tapi siapa yang berperan Islam di Kalimantan, di pedalaman Sulawesi, di pasar-pasar kan tidak kita. Kalau sering ketemu mulai profesor sampai dokter Islam sing melete-melete saya ingatan, oke Anda profesor. Tapi apa kepahlawanan Anda di desa-desa yang nggak kenal Anda? Ujung-ujungnya Islam ning biduan sing rumah ya Rumanto. Islam ning Kalimantan sing rumah ya si A si B. Jadi kalau betul kita alim itu tidak berperan sama. Syabdul Qadir oke Sultanul Aulia. Tapi Islam di Jawa tetap lewat Wali Songo. Islam ning Aceh pertama lewat pedagang India. Artinya enggak karena Sultanul Aulia, semua proses Islam karena Sultanul Aulia itu. Wong ro kabeh. Islam Aceh digawa sapa pedagang India kok Gujarat. Tidak lewat sampean-sampean gak pati ngalim terus malah jadi dagang malah gawa Islam dibutuh teng Indonesia. Islam sama masuk Aceh lewat sinten? Pedagang, agak lewat wong alim. Artinya saat Anda menjadikan seseorang menjadi fokus sejarah itu terus berlebihan. Saiki wong Indonesia untuk hidayah, itu faktor Imam Syafi'i, Syabdul Qadir apa faktor sejarah. Kita tetap hormat sama Imam Syafi'i, hormat Syabdul Qadir, hormat. Tapi jangan jadikan semuanya itu pusat sejarah. Nah, itu sing dimendikane Allah, "Fama ya'lam miskola dzarratin khairan yarah." Itu Allah ngitung ngamal sidiko. Man ya'mal kudu dihormati. Mulane jare Allah, wong ngamal sak miskola dzarrah jare Allah tetep tak ketokno hasilé. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum apa sing dilakoni anak Adam. Sak bekas-bekasnya tak tulis.
Tapi karena kita ini angkuh, nulis itu yang besar kok. Abdul Qadir, Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Misalnya ini gue Yogyo, Bali Maksum, misalnya ini orang Kromo, kita hormat, kita tidak drengki, saya tidak drengki, saya juga dihormati, disarang di. Tapi saya tidak pernah GR. Ya memang ada hal-hal yang kita pahlawannya, tapi ada banyak hal yang kita tidak pahlawannya, itu harus fair, paham ya? Memang ada hal-hal yang kita pahlawannya, ada banyak hal kita juga tidak siapa-siapa. Misalnya kok Mustafa ngurus langgar, paling banter rutin jamaah, dan bangunan ini kan tidak misalnya. Sama begitu terus hidup itu. Nah itu mulanya Allah ngetokno, Nabi Sulaiman itu tidak siapa-siapa. Itu mulanya itu sudah sunatullah. Itu Allah itu bolak-balik uang ben yakin nak pada akhirnya hanya Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Pada akhirnya kita hanya punya keputusan Allah saja. Faktor ya Allah tok. Wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna huwa adhaka wa abka. Pada akhirnya sing iso guyokno iso nangisno ya Allah tok iku. Mulane ngendikane Allah ning gone surat Najm itu. Amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Allah taziru wa ziratu wisra ukhra wa alaysal insani illa ma sama manusa iku ya sing manfaat yang dilakoni tok. Abdul Qadir pahlawan ya saat beliau cara berpikir kesuwen oleh salah kesuwen. Itu menganggap seseorang menjadi pusat sejarah. Bahkan kadang diri kita itu. Jadi sampean pede mawon Kang Ahmadun, Kang Tri, Kang Sinten mawon sampean. Nak ngamal pede wae. Sak cili-cili amali rumanto fi nadzurillah, tetap dipandang Allah. Dan saat itu pula kita berdialek dengan Allah. Di misalnya Kang Mustafa nyumbang kula utawa marai cah cilik ngaji Quran. Kita ini langsung di depan Allah gitu. Misalnya kalau kula mulang ente di depan Allah. Fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Jadi semua amal ini penting karena kita langsung dengan Allah, dilihat Allah. Jadi justru kita nganggep wasilah itu semalir resiko gitu loh. Misalnya ngamal lo boy kok butuh tawasul si Abdul Qadir, tawasul ning Mbah Si Asi. Itu nanti berlebihan dari rumah hal yang mestinya kita iso Allah langsung, malah buat tawasul no. Bibarakatihim wajahihim apa-apa terus. Amal apik itu perintah Allah, jadi ora ono amal apik gantung ridane siapa enggak sah. Kalau ridane jenengan cak ora urusan, sampean salat sunat tetep apik, sampean sedekah tetep apik. Jadi kita terlalu lama menjadi salah dia karena cerita-cerita yang Israiliyat itu gitu. Paham global ini tetap hormat kita sama Abdul Qadir, Imam Ghazali, tokoh-tokoh besar kita hormati. Tapi itu mau piye wae wali ini sampean tetep mung tuane sampean. Mulane dari Quran kan sampai bayangno imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma aw kila huma fala taqulahuma uffin. Wong tuamu sing rumat kowe sok ben yo tuwa. Imma yablughan nak indakal kibaro hadi masuk ben yo tuwa, sampeyan nak tuwa yo sia-sia. Artinya apa? Yang didialekkan dengan Allah itu dekat. Anis kurli wali-wali deka, kowe iku syukur ning aku. Sing mubasara mbek kowe sapa wali-wali deka wong tuamu. Tapi bukan ajaran apa kita meloncat ning Abdul Qadir, meloncat ning Imam Ghazali, meloncat ning Imam Syafi'i. Sebenarnya tidak apa-apa, hormat beliau itu tidak apa-apa. Tapi aku wani sumpah mau Abdul Qadir. Ijak sugeng kok tak kok Mbah kula gak ada duit 10.000 gak kan jenengan apa wong tuwa kula kira-kira jawab ya wis jujur ya. Juga orang tua macam mesti orang. Nah ini harus kita bayangkan biar tidak berlebihan kita ya. Bisa ini di 10.000 tak kono sing Abdul Qadir. Kula niku niku mun suwi boten nafake bojo kula. Padahal kewajiban kula. Nek kula tapi kula pengen ngekek jenengan jenengan Sultanul Auliya. Kira-kira malah harus disuwadil jalo cangkem mudun juga ada bojomu. Kok kenapa wajib? Gimana kira-kira? Oh, dan nanti cerita-cerita nanti coba lebih hati. Oh, cerita-cerita pokoknya hebat-hebat itu lebih hati. Ini kalau tolot itu hebat. Jadi aku go sandalnya Nabi Musa tekan Harun. Tapi yang berubah tolot saya ngeten gitu. Ayat tiakum mutabut itu terusannya ono fihi sakinatun min rabbikum. Jadi fihi sakinatun min rabbikum. Unsur sakinahnya ya faktor min rabbikum, faktor Allah gitu. Paham ya? Fihi sakinatun min rabbikum, jadi unsur Rabbu itu yang harus kuat. Ya sama seperti Kang Romanto saat sholat di Ka'bah. Itu ora kok unsur Ka'bah yang kuat, tetap jenis sholat Allahu Akbar, tidak Ka'bahnya yang besar gitu loh. Paham Mustafa? Kena ada ake. Iku unsur misalnya mandilah, misalnya ono jimate, ya unsure Allah sing maringi akeh iku mandi aja akike. Lha kula sering guyon ambek wong sing percaya mbek akeh.
Akeh Gus nak dinggo wong terus dibaca ora tedas. Aku iso percaya syaratnya sitok. Akeh tak palu pecah ta. Nggih pecah. Ning dunia awake dhewe iso ning dunia aku. Nah iya sebetulnya ya kita harus percaya unsur Allah itu yang nomor satu min rabbikum. Memang mungkin sesuatu punya mukjizat itu mungkin. Kalau besok iso ngetok tenan. Geni gak iso ngobong tenan gitu. Tapi tetap unsur Allah itu harus nomor satu gitu. Yaitu tadi Allah punya adat gaya geni panas, Allah punya adat gaya banyu nyegerno. Tapi gue hanya faktor Allah gitu. Orang kok faktor banyu itu sendiri. Paham gitu, itu kalau bulan-bulan ini menyangkut tamu, kita tahu kita santri itu rusak gara-gara itu. Dua ali-ali orang jelas ali-ali Sulaiman, ali-ali mandi, itu mesti rumat nanti nak mlebu WC juga tidak. Orang jelas, orang jelas mujarab sebut dari mana? Artinya memang orang jelas mujarab. Terus masuk sore WC, kebelet dia sempat nyoplak. Nah itu bila lain. Sekali. Sempurna roh. Tidak segala. Tapi ada ceritane. Ya dhisik ya ono bakasan ngono. Sampe tak dudono tak pilih. Dhisik ono zaman Nabi Sulaiman, Nabi Harun. Ono, maksudnya bakasan ngono kok ono Mustafa. Dadi kowe ora sesat nemen-nemen utawa ono maksudnya. Tapi bingung saiki sampean murid kula tak critakno nek aku ora. Nek sampean kula ora apa-apa. Cuma mulia kula percaya be Allah sampean percaya be akeh kodang kula. Cara iman kodang kula. Kodang-kodangan tapi bener dia lah. Tamilul malaika ina fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Yang jelas ana Kang Madin. Dadi kula gak murah ilmu tak dudore tak kire. Dadi Nabi Sulaiman dhisik iku ya ngoten niku. Dadi ana yen crita niku ana. Saiki malah dinding mulai setampil sampai apa. Warang kena dicetak muasal kapok. Wis diwelana pangeran bolak-balik kena dicetak muasal setampil ke apa. Jare setampil asli kok. Tutupe gawean atom periode piro ngono. Asli tulisannya Kompas. Gunane ngene. Apa anggere bakal jamu nggo apa. Tak krawate kok sing atur wis bakal jamu. Inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Falamma fasala mongsansane misah sapa Talut bil junud, male misah keluar untuk perang. Mimpi til muqaddas. Wa kana harron sadidan, panas banget wa talabu min ulma. Ketika mau perang itu panas banget. Jadi mereka akhirnya menerima ya. Bani Israel ya, Bani Israel akhirnya menerima Talut sebagai panglima. Pas mau perang adalah panas. Sekolah Dewa Sopo Talut, Inna Waha Muktalikum binahar. Saat temen Allah itu nyoba kelawan nahar. Yaitu ada banyu, itu sih gawe ngelak. Digawe ngelak coba nih banyu, oleh ngombe. Ini pangeran lucu, kadang ya aneh. Jadi perang panas-panas. Perjalanan pangeran, itu diuji be banyu. Jadi panas digawe banyu, ujiannya be banyu. Artinya wis panas ngelak, ujiannya karo banyu ora oleh ngombe. Jadi pangeran iso ono ae wis linen niku. Tinggal wong salat kan lebih swarga, tapi salat krono swarga ora oleh. Jadi mulane ilmu dilacak itu pangeran. Wong salat yo ben lebih swarga, tapi ke salat krono swarga gak ora ento. Wis pangeran yo kados akeh ngoten. Akeh pancen kadang yang mandi tenan, tapi kowe percaya akeh betapa ulama paling edan percaya akeh jenis sirik nggih mboten. Enggak, tapi ya sunai pangeran kadang nggih jimat liwat. Oke, sulit Gus pangeran senine niku niku. Ben kersane ngono aja. Falam ma fasolata rutu bil julid wa kana haron sadidan wa talabu minhu alma. Umate kepengen banyu, tapi malah jawab inna wa mutalikum binar. Allah nguji kowe kelawan kali iki. Itu kali wong Allah itu gawe wong wedok menarik. Jadi sampai kiamat Allah gawe wedok menarik, duit menarik. Ora oleh kecoba. Lah mestine ngeten, nak jenengan mboten asal kecoba gawe betul menarik, Gusti ora tetep gawe menarik. Tapi ya tetep ora oleh kecoba. Jadi wong wedok duit, karo Allah digawe menarik terus. Tapi gak mau ngendikan, kowe aja tertarik wong wedok duit. Mau gawe ampun menarik, Gusti ora tetep digawe menarik. Jadi senine pangeran ora kena takon nang luar iso, mbok tirakan nganti mati kena wong ayu tetep tertarik. Mus antek tirakan tetep tertarik wong ayu ora duwe. Pangeran iso mbok protes. Jenenge aku larang kecoba mbok gawe menarik. Ora iso. Yes ngono. Wis ngene kok ngaten iki.
Wong karuan masalahe iku ngelak, panas. Kok malah ujiane ora oleh dekati kali. Gak oleh dekati sungai mubtalikum bina. Sebenarnya lho apono. Faman syariba min. Nah taruhane berat. Faman syariba min falesa min. Sing ngombe ora kelompokku. Sekali kecoba wedok, zina tenan, ngil tenan. Yo ilang tenan ulama. Menarik ra oleh. Padahal tertarik, repot. Sekali kecoba ora ulama tenan sampean. Ora kecoba kelainan, kira wong ayu ora seneng kelainan. Kecoba ora oleh karo ulama kecoba. Kowe ora seneng dhuwit kelainan. Seneng ra oleh ulama seneng dhuwit. Pengiran dia ngono sebenarnya. Mulane seneng kula anggere teng belajar kerja itu pengiran mboten ate tunggu. Yen harus murah mboten apa-apa. Penting tuh riba niku pancen bener pancen. Makam-makam wis dhuwur kok sing ngarang-ngarang hikam. Bingung mikir pengiran terus. Warido kamat lubi ya wis. Artine serido kok rumah. Iya hilang pikiran terus. Wis bener. Mulane enak ngalim sedengan Kang Mustofa. Ngalim sedengan nak ibadah kowe iki. Sak jinan-jinan enak ngalim sedengan gak kan pikiran. Jadi enak baku. Malah enak ngalim sedengan gak kan pikiran. Ngalim serupet-serupet tenan soal kasus to. Baku lho kasus wis mati rasa iki wis. Ilang kasus men wis mati rasa. Nggih kok kemana. Dia iki inna wa mutalikum binahar tarwane berat faman sariba min falesa. Lha iku mau wae wong wedok dhuwit. Allah ngarang wong kecoba wong wedok, tapi Allah tegawe wong wedok menarik. Kecoba perkara tenan. Kira kecoba ya kelainan, ora ayu gak kecoba. Wis ngono pengen kersane. Faman syariba min falesa. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ihtarfa ghurfatan bi. Malah wong kon seneng Hajar Aswad gak menarik. Watu ireng kon jeneng. Ayo ora oleh. Itu pangeran dan seni. Wong wedok menarik. Dari pangeran, iku coba, kowe ora oleh tertarik. Hajar Aswad sing mireng kowe kon seneng. Terus mikir seneng ya, tapi uning dia kan sing tau haji ya. Hajar Aswad ini dia. Tapi malah kok pangeran kon seneng ya. Kabak kotak ini bentuk kubus e karo mantu. Mung kon seneng. Ini senine pangeran. Semua. Bukan pengen kata hukmu adzalikum hukmu yahkum bainakum iki hukumku terserah aku. Inna wa yahkum mayurita wong hukumi koyo sing dikersakno. Kembali berjuang kudu nganggo dhuwit. Tradisine Allah nek ulama ora pati dhuwit ya Romanto. Mulai Nabi Adam sampai kiamat. Nanti Allah ngendikan jaitu bi amalikum arju. Tradisine Allah nek ulama ora di dhuwit. Zaman Nabi Muhammad ya sering ra di dhuwit sampai manggone numpang wong an serba marmados jare Nabi Muhammad omahe numpang wong ansor. Tapi tetap aturan jihad kudu nglibatno dhuwit. Wajah itu diambaliku. Tapi tradisine Allah iki kiai ora duwe dhuwit. Ya wis ngene kanthi kiamat. Senine pangeran. Nah, agar kiai di dhuwit lha ora pati halal perkara politik. Dadi kasus wis wis ngono kersane pangeran ngono. Protes nganti mati ngono kan. Kersane ngono. Faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu wa man disapane wong lam yat'amhu ka ora ngicipi sapa man hu ing nahar fa innahu minni illa man ikhtar fa ghurfatan biadi kecuali wong sing nyiduk biadi artinya fakta fabiha wa lam yazid alaiha moko ngalap cukup sapa wong biya lan yat wa lam yazid lan nambe sapa man alaiha ing atas yat fa innahu minni di wong sing ngombe ora golonganku kecuali sithik tok artinya sithik usak ya saumbenan tok fasari bumiru ila qalila minhum terus ngombe kecuali sidik. Jadi akhirnya Bani Israil akeh sing melanggar. Falamma jawaza huwa walladzina amanu qalu la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudi. Monggo semangsane ngliwati sapa Talut. Falamma jawa ya Talut walladzina amanu ma'ahu. Falamma jawaza mong semangsane ngliwati sapa Talut ku ing nahar wa ya Talut wis ngliwati kali. Berarti kan wis lepas ke ujian walladzina amanu ma'ahu. Kalau mau kau ucap sapa wong akeh, alladzina sarifu sing ngombe la taqata lana al-yawma. Ora ana kekuasaan wujud lana kudu kita al-yawma ing kami dina bicara lan jauh lebih juni lan tetarane jali. Dikitali. Niki kula mumpung eling, kula nu duwe ilmu sirri termasuk ilmu rahasia tapi kula critakno niki masalah ilmiah. Di pangeran pancen aneh nek menyangkut ngoten. Jadi kok ngene lho Kang Romanto, contoh paling gampang.
Coba wong wedok iku sepele, artinya sepele paling iso dinikah. Artinya wong wedok sampean seneng iso dinikah. Coba duit kayak ngoten, sampean kerja ya untuk duit, atau mergawe lagi badi untuk duit. Tapi dalam konteks tertentu, pancen taruhan iku iman. Kados niki. Allah itu nguji Bani Israel, kowe nak ngombe ora kelompokku. Padahal posisi ngelak tenan. Bareng posisi ngelak tenan, kaum Bani Israel nggih sing terus Nabi Raja Talut itu akhirnya akeh sing ngombe. Bareng akeh sing ngombe niku delala sing ngombe malah justru ra iso nerusno perjalanan. Sing ora ngombe iso nerusno perjalanan. Paham ya? Akhirnya Allah duka. Wa ta kota lananya wa bijalu ta wajurudi. Wah mboten kuat. Kula ngadepi tok jaluk. Artinya ngadepi musuhnya mboten kuat. Jadi sing ngombe malah akhirnya ora. Ini contoh paling gampang menyangkut wong wedok zaman Rasulullah. Banil Asfar. Ini terutama Ahmad bin Jai. Banil Asfar itu cara mriki kados India, kados wong Jepara. Wonge ayu-ayu. Iku nyatane janggal tenan teng jihad. Sekali madun sampean duwe tangga wayu rondo, sering katokan cekak, wonge ramah sopan. Janggal tenan cara ana hukum. Tegakkan hukum, jadi ra iso bayangno piye tegakno. Wong dene apik macak ngono. Cara pikiran kan ngono. Wong ya apik sopan. Akhire Banil Asfar itu terkenal kaum wong itu ayu-ayu. Lho iku sahabat kon perang Patrawani ya. Kok sampean ini kon nyerang India. Santri lah siap. Wah, apa itu? Apa diperangi? Jadi artinya apa? Barang sepele, nek wis wayahe iku kowe tok tenan. Artinya es wayahe dipertaruhno iman ketok tenan. Kowe saiki ana kiai seneng artis, ta seneng wong ayu sing ora agama. Udularan agama tenan. Karena memang iku mau akhirnya maklumi tenan. Jadi Bani Asfar niku wong ayu-ayu sampai ngendikane wong munafik zaman iku di pertimbangan wong munafik elek-elek wong di pertimbangan wala taftini. Ya Rasulullah perang di perang tapi menerangi Bani Asfar. Bani Asfar akeh wong ayu, paling-paling kita mboten kuat. Nanti gak sido perang malah ngwil lho. Lha itu tenan, ini kula ngomong alim, artinya ngomong cerita ini tenan. Iku mau kok jane, kowe iso nyentak wong ayu. Wong sedurunge utawa nyentak wong sugih pun mboten saged. Lah saiki taruhane iku iman. Pas ngoten niku Romanto. Dadi akhirnya apa? Ahmadun sing kiai lah iku janggal. Misale penari India tuh sentun. Mosok lho Gusti, kan nempas. Ya bener kan kula, nak bus cek ketok harbi ne. Nak bintang film kok ora. Jadi artinya betapa kita harbi ono ukuran nafsu. Nak lanang kan gorok soalnya mentolak kan ada. Lalu kalau kuat dan saya sebenarnya ono PKI rada ayu. Nah PKI sing lanang kan petok lho, terus PKI ganyang. Nyatane nak gerwan ini ya kayak kiai sing dibojo PKI di. Mergo itu. Paham kamu Sofa? Jadi memang coba itu nek wayah itu ketara kamu. Karo mantu. Kok sampean sedang duwe, nek gak ono jihad ketok biasa. Tapi nek sampean badhe jihad, misale ngaten. Kowe di duit 100.000 kepengen marung sate, supaya kepengen jajan. Ambek ngerti, masjid itu butuh duit 100.000. Itu kroso tenan. Ila wa ta ila hadin nafsi. Kroso tenan nek itu. Pasti uji betul, artinya real. Lah iku sing maksudnya Allah Taala wala apa dunya iku coba nek itu. Kan sampai Allah ngendikan innama amalukum wa auladukum fitnah, coba tenan. Kuwi dia anak terus dadi kafir tenan, dadi musuh, utawa nakal tenan. Repot tenan. Apa kasih sayang ning anak. Wis nek tok ngono kuwi mentolo ngene mentak anak perkara kodok subuh. Antarane kasih sayang ambek negakno hukum agama. Mboten saged. Kawan wani nyentak anak perkara melanggar hukumnya Allah. Bingung kan, antarane kudu sayang ambek negakno hukumnya Allah. Lha itu pangeran tuh punya tradisi itu. Ngelak cobane banyu. Wong itu gak oleh para-para, tapi Allah dhewe gawe menarik. Kok ngene ae nak jenengan kon ngeduwi gawe ra menarik. Kira menarik berarti kok wis lah, ora usah dikon ngeduwi sebab duwi kan ana cara pangeran malah enak jawabane. Nah iku ora usah tak kon ngeduwi sebab apa? Betul yo jeneng ra menarik. Jenenge coba pancen sama yo ngoten iki, Mas.
Mau kira menarik nasibnya kan terus wis enten mawon. Ora usah dikon keduwi guys no. Didoi. Cuma masalahnya di situ justru diuji. Dari wong karuan ngelak ujiane, ambek ngliwati banyu. Ngono. Ya Allah, ya terus no. Hari Karwanto tersinggung Mbak Nawawi. Aku contoh netral ae kok cerita ilmiah, ora kudu tenan. Cerita ilmiah kudu critakno. Ngono terus. Dadi wong sing ngombe tenan kok lu mongko ngucap sapa wong sing ngombe alladzina syaribu. Wong sing ngombe ngucap la taqatalana al-yawma bijaluta. Ojo nek iku mboten kuat ngadepi pasukan Jalut mbek tentara. Ini wong gak kuat. Perang lah kanjeng Nabi asal ojo merangi Banil Asfar. Nah niku mboten kuat. Sampeyan begitu lho surat Taubat mungkin wonten. Jadi kok nyembelih PKI lah, agar sing lanang itu sing mlayu nyembelih piye? Mbayarno nyembelih tok ora iso. Mulai riyen pangeran hebat tenan. Di Quran ya hebat nerangno hukum detail lah, mulai hukum undang-undang sampai hukum psikologis. Qala alladziina dzunnuna annahum mulaku. Ngucap sapa wong sing yakin ketemu Allah, wong sing apik, bebas iklan pas. Kamin fiatin qalilatin pirang-pirang kelompok cilik gulabat fiatan kasirotan. Ngalahno kelompok gede biiznillah kelawan izin Allah. Paham ya? Jadi padahal kelompok ini sing nggawa jimat, wis nggawa jimat tabut. Ya, kelompok yang baik ini dipasrahin Tolut nggawa jimat tabut, tapi tetap baik istilah kamin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasiratan gitu disebut nabi illa itu ora tabute karo mantu dadi akike sila itu tetep biinillah wa wa ma'as sabirin ora kok wa wa ma'at tabut ora ono tetep akhire sing bener mental sabare ngono lho. Jadi ngene sing dipuji Allah itu mereka yakin annahum mulaqu. Orang-orang baik itu orang yang yakin ketemu Allah. Terus ketika menang ya yakin ku bi lillah wa wa ma'asabirin. Iku liwat sabar. Termasuk sabar diuji bi nahar tadi. Sabar diuji ngelak, diuji biar ngliwati kali. Ora oleh ngombe. Kalau padha ngucap sapa ngomong apik mong Rabbana afriq alaina sabra. Rabbana do pangeran kita afriq. Kula aturi ngesokno panjenengan alaina ing atas kita sabron ing kesabaran. Masabit lan kula aturi netepno panjenengan agama ing pira-pira dalaman kita wan sunna alal qaumil kafirin. Fazabuhum binillah mongko kelompoke to. Pokoke sing bener iku Tolut. Sing markai iku Jalut iku ora wale wae sing bener iku Tolut, sing markai iku Jalut. Dadi Tolut wong apik kon menangi Jalut. Fazamuhum binillah berarti ya fazamu mongko iso menangno sapa pasukane Tolut, hum ing pasukane Jalut binillah lah pangeran lah kuwatir ana santri salah paham perkara jimat dadi baleni nek fazamuhum ya binillah bahaya kena wong percaya akeh keris guys markai kula wis baleni nek fazamuhum ya binillah lho ki karo nak wong alim pancen krasa maca ngeten artine iku ana jimat mesti kan yo bakas jimat barang ana tabut ana macam-macam ya Roman. Tapi nak wong alim krasa nek Mustafa ora kok menjimati bismillah ngerti tenan maksudnya oh intine apa ta sing penting. Nek sampean percaya akeh kan malah tabute mbok waca bismillah ora waca. Oh akhirnya malah akike sing kuat ya Roman. Dadi bismillah ra diwaca apa? Tabut. Wa qatalan materi sapa Dawud Jalut ing Jalut wa atarwa lan maringi sapa wa ing sing apik wis Tolut wa talan maring sapa wa ing Tolut itu ayi Dawud dadi Dawud Nabi Dawud itu malah pasukane Tolut itu raja al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha lan mulang sapa wa ing Dawud mimma yasha walula tafuwin nasabatu batin umpama apa ora saling nolak badhum bi batin nafasadatil ardi walakin wa bi fadlin 'alal alamin tilka ayatu wa inasuha alika bil haq. Iku kabeh ayat Allah nasluha macana ingsun ing sira. Ing kisah alika ngatas sira Muhammad bil haqiqah. Dadi karo Allah Nabi diceritani sejarah ben itibar. Paham ya? Dadi karo Allah Nabi diceritani sejarah ben itibar. Mat dhisik ana pasukan Tolut nggih Jalut tukaran ngene-ngene tak uji ngene-ngene. Dadi Kanjeng Nabi selain dididik hukum, nak mimpin wong wedok ngene, nak keluarga ngene diceritani sejarah. Isih Bani Israil ngene, tau ngalami perang ngene. Paham gitu, jadi ilmu ini ada ilmu undang-undang, hukum fikih ada ilmu sejarah. Tilka ayatullah nasuha alaika bil wa innaka laminal mursalin. Saat ini sirah laminal mursalin.
Iku ditulis ning kaum Bani Asfar. Iku yo wonten cerita surat Tobat. Judulnya wa minhum may yaqulu dzalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Nah, sampean bu masuk orang sing ngapal Quran nih, sing ngapal Quran aku tok sak menawi. Apa dia enggak atam Hermanto story Banawi. Wah, cideran lenyap deh. Ayatnya 49 nak teng Quran ini, tapi jelasnya surat Tobat. Diwaca teng jalan mau nih ngerti tas ini. Ayatnya 49. Berarti sekitar 150 temen. Minhum ma yaqulu dzanni wa la taftinni ala fil fitnati saqatu inna jahannama muhitatun bil kafirin. Ah niku teng 100 setunggal karo Romanto. Nggih surate nggih saniki teng ayat 100 setunggal. Man wa minhum may yaqulu idzalli wala taftinni. Kalau masih wa minhum wong munafik sebagian idzan. Ya Rasulullah, saya beri izin di mari ingsun fitakhuluf ing dalam rasa perang. Kanjeng Nabi, kula kali ini saya tidak usah ikut perang Kanjeng Nabi. Wala taftinni jenengan ojo metnah kula, ojo ganggu kula. Wa al-jaddu bil qala lagun Nabi halaka fi jilati Banil Asfar. Mbok kowe melok perang menangi Banil Asfar. Fakola ini muhrimul bin nisa. Kulo orang wedok ning wis entek-entek aliman kulo. Wa akhsa in ra'aitu nisa Banil Asfar alla asbiroan. Wis kulo sekali orang wedok Banil Asfar wis mboten arep itu perang. Jadi di sini bisa ada kasus-kasus. Lha Romanto iso kebayangno karo Romanto jihad wong India kon bunuh. Mati ini Kumar itu. Senario mati. Jadi itu merangi wong India. Paling sing lanang tok pateni itu. Apa ya? Inilah. Artinya ya nek arep to. Ngono-ngono iku dhisik yo ono arep. Ya mak terus dadi munafik tenan ya mau dadi munafik. Iya artinya. Kemudian wa inna kala minal mursalin abakit bi anu wiru alam.